Gila, berarti itu kan terus. Sing di Mas, Terus golek itu wedokan, Mas. wedokannya WMN wis bengi wis langka ora. Iya justru kuwe aku golek ora nemu-nemu, Mas. Lagi pada apa nggih? Biasa nyantai. Mas. Ana kopi ora ning kene? Oh ya, anak tinggal pesen kan ya. Anak kopi apa, Mas? Kopi anu, Mas. Kopi kapal banyu. Kopi kapal banyu siapa? Kopi ireng kae lho, Mas, sing kaya raimu. Asem ya, mentang-mentang raimu gagah. Ora, Mas, guyon. Guyon jagat wis bengi pis. Kopi anu kalau Mas, kopi ireng. Kopi kapal api. Biar melek matanya. Ya wis. Iya. Ayo Mas nyanyi, Mas. Ayo siap. Lagunya apa? Ariel Peter Pan. Oke, siap. Yuk. Dengarlah lagu. Wih, kodengnya. Rupanya suaramu bagus ya, Mas. Masa sih? Iyo. Lah, Lanjutkan. kopi di sini lah. Oh, oke, dhisik. Kopinya jadi, Mas. Wis. Ya. Kopi ora? Ayo. Lagi keluaran bae. Heeh, wis. Sing anu koncone pada nanti. Pada dolan kabeh. Bulan kabeh. Iya. Sopo kuwi rupane? Gagah nemen kayane. Rene Mas. Si Irman to. Rene Man. Iya. Lho sampean saiki gagah nemen. Iya dong, kerja sing adoh mana? Kerjane nang ndi saiki? Adoh pokoknya. Monggo. Ya lho, Jago. Mas, duduk. Aduh. Sampean iki gagah yakin. Oh iya dong, jelas. Gagah nemen. Ngomong-ngomong, anak kopi dirokok nek. Rokone ra ono. Aduh, si priwen kek ambiar ke rasane kopi lah kau duduk sini gitu. Ya kopine kok ning kono warung. Ayo Ya tuku. pesan-pesan kok aku sing bayar wis pokoknya. Wah, saiki akeh duite ya. Oh iya jelas dong. Jelas jadi bos. Mantep lho sepatunya keren lho. Ah biasa. Wis dadi bos saiki ya. Iki gagah lho yakin. Ganteng gagah. Masa sih? Iya Mas, gagah pisan yakin. Gagah kaya kebong ising. Asem masanya dipaten karo kebongi sing raimu bae kaya Ora lah, guyon Mas. Wis ngopi-ngopi di sini lho.